Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur ala jami'i nikmatillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. An Malik an Abi Hazim ibni Dinar an Sal bin Sa'id Asy-Sa'idi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane la yazalu ora kingsir annasu sapa manusa kingsir iku bi khairin ku kelawan kebagusan ma ajalu selagi nggih sapa nasmu al fitra ing buka. Dadi sapa wonge gelem nggih bukane iku ora kingsir mendapat kebaikan. Jadi nek pengen awak dhewe pengen banyak mendapat kebaikan iku nek buka kon ake-ake, selagi ake-ake ring buka. Berarti menunjukkan bahwa orang itu mau berpuasa. Dan ora buka berarti kan ora berpuasa loh. Ki imbal balik ring poso apa ora ngoten. Ora usah dikon wong jenenge wong luwe. Wong ramangan sedina ora ngombe sedina mesti ngelak karo luwe ngoten, karo ngeleh. Ora usah dikon biasane wis ana wayah maghrib langsung buka sik. Lah wong kok gelem poso intine mau. Kok gelem ngegigi buka berarti kan poso iku insyaallah la yazalu bi khairin. Selalu akan mendapat kebaikan-kebaikan. Tapi ono syarate biasane niki kudune sing temenanan. Wa hadatsani an Malik an Ibnu Syihab an Humaid bin Abdurrahman anna Umar bin Khattab satemene sahabat Umar bin Khattab wa Utsman lan sahabat Utsman bin Affan kana iku ana sapa karone mau yusalliyani iku salat karone al-maghrib ing maghrib hina yang duroni ing dalem nalikane ningali karone mau ilal laili maring bengi al aswadi kang ireng apa lail. Ring salat maghrib qabla ayyaf yuftira ing dalem sadurunge yen to buka sapa sahabat Umar lan Utsman. Suma yuftirani moko keri-keri buka sapa sahabat Umar Utsman mau ba'da sholati ing dalem sabadane salat. Wa dzalika utai mengkono kana yusalliyani al-maghrib sateruse iku fi Ramadan iku ing dalem wulan Ramadan. Dadi diceritakan bahwa adate kebiasaan Sayyidina Umar karo Sayyidina Utsman niku kalau bulan Ramadan niku pas wayah maghrib berkumandang, maksudnya wayah buka lah. Piyambake niku salat riyin. Jadi menjalankan salat maghrib sampai selesai salat maghrib nembe buka. Nah, ngarep mau kan agar kon gigi, maksudnya kon gigi kon cepet-cepet buka. Lah adate awak dhewe biasane buka kan sadurunge salat maghrib. Ngoten. Sahabat Umar karo Utsman niki bukane sakbadane menjalankan salat maghrib. Biasane sahabat. Mergo kadang taate wong beda-beda, ketaatane wong wedine karo Allah iku beda-beda. Mungkin saja nih pemahaman kula ngoten niku. Jenenge salat itu kan wajib. Kadang wong nek duwe ati wedi karo Gusti Allah iku umpama kok dikekno mangan umpamane, dikekno buka sik padahal duwe kewajiban salat maghrib. Nggih ya. Jenenge mangan kan mubah. Walaupun puasa lho. Tapi salat kewajiban. Ya mungkin sangka wedine rohanine, wedine atine ring Gusti Allah iku kadang wong dikekno sing wajib. Seperti aku engko buka sik malah dijabut nyawaku umpamane. Dadi wedine biasane ngantos ngoten niku para sahabat utawa para wong sing ahli muttaqin lah, sari takwa. Jadi buka riyin sembahyang maghrib riyin nembe buka. Bar selesai sembahyang lagi buka. Iku adate sahabat Umar karo sahabat Utsman. Bedane karo awak dhewe kelase beda. Kelase ndikekno sing mubah dorongan. Buka riyin lah dorongan
akeh alasane awake dhewe kadang. Mau sembayang ora buka sing lemes malah eling panganane, eling jajane ngono. Eling AC dadi malah ora kusuk. Kelase awake dhewe lho nggih. Dadi mangan riyen mangan dikik bae daripada salat. Ben salate engko iso kusuk. Dan kelas-kelas sahabat ngeten iki kelas wali-waline Gusti Allah ora ngaruh umpamane hidangan semewah apapun, umpamane hidangan Mas, WA Mas. Ini niku ora tergoda, atine tetep khusyuk, mulane salate didikekno. Adat malih, maksudnya adate para yai-yai ngalim sing ngalim biasane niku kaya yai kula niku biasane nek wayah Ramadan niku pas buka wis wayah buka lah. Wis wayah buka maghrib wis berkumandang biasane niku ngunjuk riyen. Jadi ngombe riyen, bar ngombe niku mboten dahar, langsung menjalankan sholat. Jadi dereng mek batalno poso tok ngoten lho. Jadi tetep melu mau sing hadis ngarep mau ajilu alfitrah mau. Jadi nggih buka, jadi batalno posone mau. Jadi ngombe riyen, bar ngombe terus sembahyang maghrib. Bar sembahyang maghrib lagi mantuk nembe dahar. Ku adate para ulama-ulama sing alim-alim biasane ngoten. Iki padha era kelase dhewe awak dhewe. Awak dhewe ngombe tok terus sering langgar sembahyang ya eling panganane ngoten. Nah, tapi nek para yai-yai sing ngalim wali-waline Gusti Allah niku biasane ndikekno sembahyang ndikekno ndikekno salate padha wae. Dadi batalno posone sik angger ngombe saidik ngoten. Bareng ngoten terus tindak teng langgar utawa masjid menjalankan salat maghrib. Bar salat maghrib nembe dahar biasane ngoten. Niki terjadi maksudnya biasanya teng kalangan kiai-kiai sing alim ngoten. Begitu saja karek kelas awak dhewe. Asline kali atine dhewe-dhewe. Kadang ngibadah tergantung kualitas keimanane dhewe, kualitas kesadarane dhewe-dhewe. Sing penting lillahi ta'ala. Dadi pemane kok milih buka riyen nggih monggo, pemane kok milih sing kaya Sayyidina Umar karo Sayyidina Utsman nggih monggo, utawa milih sing kaya kiai-kiai sing alim-alim. Dadi ngunjuk riyen, ngombe riyen, bareng ngombe terus sembahyang, bar sembahyang lagi mang dahar nggih monggo. Tergantung pilihan kita masing-masing kanggo membuktikan, kanggo nduduhno temene awak dhewe ngawula ring nggone Gusti Allah. Bebas-bebas mawon. Begitu saja Al-Fatihah.